kathah tiyang laku spiritual, nggih. Tapi urusan ekonomi ini dereng beres. Niku nasihatnya jenengan pripun? Lah, kuwi lek urung ekonomi ini urung beres, terus terbalik dadi kelakuan, terus dadi lakon, dadi omongan sing ora pas. Jadi laku le ilmu kita nemene kanthi laku, le lakon iki ngene satine sa iki menungso sak donya iki mau lek digambarne gegambaran lho ya iki. Gak harus pasti. Kaya dene wayang. Wayang Purwa iki mau kan le. Diarani wayang Purwa iki wayang kawitan. Lah mangane nalika aku kowe urip iki diwayangne duwe lakon dhewe-dhewe jenenge ringgit. Ringgit. Lah teko titiwan cine nang alam rame iki mau urip di wayang ning duwe lakon, sok lek bali aku kowe ya mesti ringgit. Wes dintekne apa sing arepe ditekokke. Niki pun anu kula. Pun mulai entekan pertanyaan iki, Mbah. Lho, lek mbok tur rene cutel mangkane akeh-akeh nggih kene bundel e. Mboten nggih, Mbah nggih. Wis kenyataane ora sih. Lek wis mentok nang Gusti Allah arepe tekokne ndi nek? Semua kehendak Allah. Makanya ojo kuminter pinter di atas pinter masih ada pinter itu aja. Niki ngeten, Mbah. Nyikapi tiang-tiang sing senengane nyalah-nyalah nang ngoten niku, nyesat-nyesat nang ngoten niku, nyirik-nyirik nang kedai pripun dados tiang Jawi. Ya kuwi melek wong Jawa kan diarani ngalah. Liru ora kalah lho ya. Wis pasrah apa jare Gusti Allah. Nang ngono. Makane tembunge ngalah. Ngalah nggih. Tapi wong berhubung aku kuwi sik duwe nafsu ya Le. Bisa ngalah. Ngaleh. Terus pindu ngalih, ping telune ngampuk. Ngantem ya, Pak. Oh, iya, ngono kuwi mau. Kan terbatas. Iya, iya, iya. Niki. Lah, iki kok lek wis terakhir, lek wis cukup, tak dongani. Nggih, sekedap sakderenge didongani. Mangkane kok lek terakhir tak dongani. Nggih, sakderenge didongani, Mbah. Iya. Kan anu napa namine donga niku kadang kan sambat, Mbah. Nyuwun kan sambat. Wah. Jangkrik aku dungo yano ya ini orang dikabul-kabul no karena kata ngoten niku anu sing dadosaken doa cepet terkabul niku asline napa Mbah? Ya dongane sing rasa jati ku mau. Lelek dongane Mbah no tak kira iki nganu lek dongane donya kuwi mau ora donga gur sekeliling. Dongane dongane Mbah no duga jagat sak isine. Bisa dibuktikan. Nggih. Dungut jagat sak isine. Sekedap kula umbali malih berarti ingkang ndadosaken doa terkabul apa ndak itu apa Mbah? Perilaku orangnya, keyakinan orangnya. Perilaku orangnya. Ya kuwi mau lek wong wis gelem nglakoni laku temen liwat dalan siji bener le, lek nganti sik kedusang-dusang ekonomine sik bejijatan berarti urung nglakoni kuwi. Lah lek wis nglakoni kuwi lek nganti urung pas berarti kamu sih salah. Sip. Ini sih penting malih Mbah. Kata tiang laku spiritual, tapi urusan ekonomi ini dereng beres. Niku nasihatnya jenengan pripun? Lah, kuwi lek urung ekonomi ini urung beres, terus terbalik dadi kelakuan, terus dadi lakon, dadi omongan sing ora pas. Jadi laku lek ilmu kita nemene kanthi laku, lek lakon iki ini satine sa iki menungso sak donya iki mau lek digambarne gegambaran lho ya iki. Gak harus pasti. Kaya dene wayang. Wayang Purwa iki mau kan le. Diarani wayang Purwa iki wayang kawitan. Kapurwan. Lah wayang Purwa sing sak kotak kuwi mau kan pirang negara sak kotake mau. Kan ya? Lah kuwi Purbawasesane nang dalange, wah ruwame pinter enek sing sakti. Lah sakandene Durna iki biasane nyinyir ngono kae, lek digawe karo Janaka lek trese gawe dalange sing delok ora oleh gugat. Manut ya, Pak? Lah ya manut.
Wong sitok sak ngono kae guru omong jarine cangkeme dalang. Lah mangkane nalika aku kowe urip iki diwayangne duwe lakon dhewe-dhewe jenenge ringgit. Ringgit. Lah teko titi wancine nang alam rame iki mau urip diwayangne duwe lakon, sok lek bali aku kowe ya mesti diringgit. Ringgit iki kan miring ini. Apa kira-kira dilumahne apa didekne? Diringgit, Pak. Ya iya. Nggih. Kula jane, Mbah. Kula jane tasik buta. Loh, saiki ngene iki, iki ora jare paman, Mbah No iki gelem turu lek wis ngantuk. Mboten. Tapi kanu standare jam 3. Nggih. Kula mboten lah. Enggak, lek jam 3 iki sik urung ngantuk ya diterusne. Lah lek wis ngantuk ya digletakne. Kuwi iso ngrasakne turu penak mangan enak. Nggih. Kula daluni asal kuwatah ilmu. Saking panjenengan, Mbah. Jane kula nutukno jam kali tasik sanggup, Mbah. Sak jane lho nggih, sak jane tasik sanggup kula. Pertanyaan-pertanyaan nggih tasik kuwatah. Cuman kan ibarat mangan rawon ini kaken ora enak, Mbah. Nah, malah muntah lho gak mlebu. Makane tapi ya, anu boleh iki ya kenyataan ya. Apa omongin Mbah No iki mau? Nggih. Ya kayak mas-mas iki ya. Nggih. Tak delok kan ya sing jeblok ya enek, tapi ya akeh sing masuk. Terus terang. Gak semua bisa masuk terus terang. Oh nggih. Nek kula masuk, Mbah. Ya ngono tre yo ada ae. Mbah, anu boleh ngene ya, iki ya ora teding. Lemlek ora enek turun darah mengalir dari yange dulu, gak mungkin arep golek Mbah No. Nggih nggih, Mbah nggih. Tebihe ngoten nggih, Mbah nggih. Nah, jadi ada darah mengalir. Kula wau anu, Mbah, pas tasik ten kene kota niku. Iki ora ndek nomor WA-ne, mboten gadah nomor telepone, yo nek. Lho, Mbah, no WA-ne. Nang ki ngeten Mbah kula. Oh, piye? Kula yo nek gelem wis dalu, mantun ngeten kula mendel, Mbah. Kula mendel, Mbah, mendel. Iki wong iki kok gelem to ora ngerti takoki. Gelem ngoten e, Mbah. Lek Mbah No iki ya le ngene. Kuwi wis dadi sesanggan. Makane amanahe Mbah No kan ya iki mapane tentang tuntunan Jawa. Nggih. Tapi sing di trapne dulur-dulur kan perjalanane sing anu akeh-akeh. Siji budayane, loro adate karo nyeritakne perjalanane. Lek Mbah No trap-trapane wong Jawa sembayange wong Jawa ngene kan jelas iso ngono lho. Terus waktu nih, gak sak wayah-wayah, sak ilinge. Sembayangi tiang Jawi ini kan semedi niku, Mbak. Ya, iya. Mendel niku, Mbak. Semedi. Mata niku misalnya, mboten usah rapalan, mboten apa-apa, gitu, Mbak. Lah, sing penting digoleki resi ingati nih. Contoh saya ini. Mbah No patang puluh dino ratus, ya. Gek nang sor, ya tempatnya sora layak. Gek jemek-jemekan. Nyatane manunggale ya iso iya, leh. Terus nganti kiai kaji kan akeh sing padha rene, tak tekoki, tak kon jawab sing cara anu gak abal-abal, apa enake. Wis saiki sampean haji yo kono tujuan akhire apa? Lek omong istigrom, istigrom piye to? Ora pasrah. Nah, kan padha yo. Jalur Mbah No pasrah. Wis saiki jawaben kanthi jujur. Pasrah gek Mbah No nyawang nggih tipi. Wong pirang-pirang desek-desekan uleng-ulengan roh lambe abang kira-kira iso hakiki apa ora aku kan. Dadi jawabe ya jujur, tidak bisa. Oh, cocok. Ngene lho lepole. Mbah No ki dhewe tanpa kanthi nggih soruwit, nggih alas pisan. Golek hakiki angel aku kan ngono kan. Ngono lho le. Mbah niki nek mboten diwisi, nggih, nggih mboten barbar niki. Kula lek Mbah No arep mbok tekono lho. Kula kepanggih jenengan niki tumbuh ketemu tutup cuwocok nggih. Ngeten mawon, Mbah, sakniki nyuwun tolong jenengan dongani nggih. Ya. Alis kalian kula dulur-dulur niki muter ten pundi-pundi. Iya, kita selamat balik selamat. Iya wis. Saiki ngene ya lek iki donga iki termasuk dulu donga alam seisinya okay, jawabane rahayu ya. Nggih. Okay. Eh. Wong kabeh iki enek sarana. Oh wis
dicantolne iki, Mas. Iya, Tuhan. Nah, kudune ngebong dupa wong Jawa kok. Nggih, Pak. Heeh. Alas siap rai. Kurung enek kok donga sing ngetokne liyane mbahno. Kak wong kok Mas, kok sale jam Jawa Tengah men bae foto-foto. Coba kan ngene kan kan. Rekam kan. Dan iseng ndi? Sing mau. Iya kita ndi. Kak ndi. Salam rahayu. Salalahung alaihi salam sun ngasto daono kabeto semedi. Rahayu. Rahayu. Sele kan. Sudah cita. Kita lagi nak ya? Di, monggo. Salam rahayu. Wong wilaheng wong ma'arcana tamaya awi gena mastu mama sidem upawasa siwa. Duhem sesembaning sungkem mugyo tinarimah dene sang yang kang murbeng gesang. Hantu osi yang kamirahan miwah kanugrahan. Muhung ingsun angan diko tanpa tumpah sepisan dadi datan mawulawali. Salalahu ngalaihi salam. Sun ngasto dahono kabeto semedi ing akoso sun besem dupo kukuse kuponang dupo semedi mumbul dumatang hawiyat satulo ing akoso. Kaki danyang, Nyai danyang, ratuning danyang uripe jin setan priprayangan keblak kemamang lansak panunggalane kabeh umat ingsun. Josiro gendak ganggu gawe putu Adam. Kena bendune Allah. Dadi satruning Allah. Sinaitan dening Allah. Yo aku yo Allah yo aku sejatine nuring Allah. Kang kula suwun kaiping kang maha kuwasa kang wasani sekaping urip. Sun miwiti sahadat panetepano tageman raga kang jumeneng rohilapi sukmo. Kang ana telenging ati urip pewayangane rohmu kamat lakuning rasa. Kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurnano Allah kang wujud. Sang Hyang Surya Candra Kartika Iwando Bantala Dahana Samudra Maruta. Sira urip, dating urip, sipating urip, gaiping urip, afengaling urip. Gumelare jagat kang paring kuat, bumi kang paring rejeki. Allahumma ati luwe, cipta langgeng, mungkur jati. Sarining gampang, gampang sak cipta rasa budi karsaku. Kolbu tulak balik ono ponco boyokang songko wetan. Koro conoho hono coroko, putih rupane tinulak balio mangetan. Kolbu tulak balik ono ponco boyokang songko lor. Lawa soto dodo toso wolo kuning rupane tinulak balio mangalor. Kolbu tulak balik ana panca baya kang sangka kulon nyaya jadapa padha jayanya abang rupane tinulak balya mangulon. Kolbu tulak balik ana panca baya kang sangka kidul ngata bagama maga bathanga ireng rupane tinulak balya mangidul. Kolbu tulak balik ana panca baya kang kongkong isor sangga buana tinulak panca warna rupane tinulak obali omangidul ngisor. Kolbu tulak balik ana panca baya kang sungka dhuwur tunggul buana pelangi rupane tinulak balya mandhuwur. Kolbu tulak balik ana panca baya kang ana tengah suwung kang sejatine ana kang wonten dalu menika mbah saena maparaken tentang ajaran Jawa tansah pinaringana selaman selumun selamat. Mugia Banyuwangi harum, Jawa Timur makmur, Jawa Tengah beramanah, Jawa Barat bermatabat,
Indonesia Jaya. Rahayu. Pancasila Jiwa. Rahayu. NKRI Langgeng Abadi. Rahayu. Bhinneka Tunggal Ika, tujuan kita bersama. Rahayu. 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 Rahayu.